silakan Mbak Ayu, monggo tampil ke depan. Cantik sekali Bu Ayu. Amas. Iya, sungguh. Padahal mau tak gelok neng WA rupane njetutrut nek wis pentasine iki jan elok tenan. Iya. Ki mau aku ndelok neng WA to terus. Waduh, Bu Ayu iki karo direwangi karaoke karo gendong anake. Denta digendong ning kene mbokne karaoke. Walah kok ya iso ngono lho. Multi talent. Pinter ngono lho. Bisa ya. Multi talent ki wonten karaoke. Iya. Kuwi piye le ngeneng-neng ya? Anake ya ora risi ya dijak nyanyi karo nyekel mic ngono kuwi. Ora apa-apa. Kulit tak sambi-sambi. Oh ngono. Lah ngono. Denta, wah saiki wis pinten udah berapa bulan? Sekarang 10 bulan. Udah 10 bulan. Ya. Oh, ya udah bisa ngapain, Denta? Sudah bisa ngerusui mboknya. Susah nggak sih jadi ibu itu sekarang ya? Ya. Kamu kan dulu ya sangat pirang-pirang tahun biyen lek mengen ke anak ya istilahnya. Ya. So, akhirnya saiki metu Denta. Saiki seneng pora apa angel? Ya seneng dong. Seneng ya. Iya yang ditunggu-tunggu kok ya. Sing malah ra seneng? Yang meraih nggak seneng nek dirusui bapak nek. Dirusui bapakne. Ya, Mbak Ayu iki aku kangen Dendang Semarang. Dendang Semarang. Ya, jadi minta Dendang Semarang udah lama nggak dilakukan. Ya. Iki mau saka Jakarta dhewe nyang Semarang. Kalian ra apa ndadak nganggo tek? Oh, pakai bawa mboten? Pakai no, komplit. Ini saya izin pakai. Boleh, ya. boleh, monggo. Oke. Ini juga Semarangan. Yogyaniro Ara
Sing jenenge Wanda langsung dun. Labuan nipun kang kinelong triprakara guna kaya purun ingkang den antepi nuhun nitra jangan suka makan sampun matur sembah nuwun Mbak Ayu, boleh duduk kembali. Awek banget ya Truk, ayo wis wibang ta ditokke iki dendang Semarang. Ngono kuwi. Waduh. Nah iki bar iki apa ya apike Truk? Iki ya sadurunge minangkani pamurtan iki mau geloro gubuk asmara. Iki nek geloro gubuk asmara iki cetongko nggo hot-hotan mburi-mburi dhewe. Iki gandeng acarane iki adalah Hari Ibu. Nah, ini aku mau menampilkan ke depan Mbak Agnes dan Mbak Orisa secara bersamaan. Kita akan menampilkan kedua biduan yang ahoi ini, waranggono ini. Monggo serak supote apa ya? Bali wae, Bali. Engko ben dadi iso karo anu megel-megel apa kupu-kupu apa tawon ngono ya. Yo Bali monggo.
bar kupu saiki Iya, mentok. saiki mentok. Nggo sesuk apa kira-kira sesuk? Wis apa Bar aja? mentok. Kula. Ya iki mau karang ya biasane iki ya karo ngajari anake ngono kuwi iki nek kupu-kupu ya carane digar-garke ngene iki. Iya, Ya, garke. nek mentok ya piye iki. Ini tangane. Nek gajah piye nek gajah? Bapake sik sok Oh, ngajari. bapake. Lah ngono. Bapake sing ngajari. Nek ibuke ra iso ya, nek ibu Ora, ora. Ngono. Duwe telah jare tutup ngawur. Nah, iki karena hari Ibu, selamat hari Ibu ya, Mbak Orisa Iya, dan Mbak terima kasih. Agnes. Iki indil-indile ana piro? Loro. Dua ya, iki dua kabeh seragam. Arep tambah siji meneh ora? Aku isih tambah. Oh, ngono. Sopen. Oh iya, Agnes piye Agnes? Aku Urung kepikiran. Urung kepikiran. kepikiran. Wis cukup dua. Janganlah Allah. besok tambah Kalau lagi. pengen wedok po, kan aku kan anak-anak to. Raket tong cilik-cilikane nambah meneh. Ya sesuk mbeh. Kaya Pada ngopo. ya lanang dua nek Mbak Agnes, nek Ya. Oriza, Yusuf sama Sia. Sia, cowok cewek. Lah iki lagune atau Apa? adalah tak lelo-lelo ledung, tapi kudu diekspresikan sak bait madhep kamera ya atau dihayati sebagai seorang ibu. Oke. Engko pamane ya apa sing dibopong sak karepe. Monggo wis bopong. Ora. Ya nganggo catatan boleh, tapi engko kudu dihayati ya. Dihayati. Karena ini lagune, iki lagu sing apik banget tak lelo-lelo ledong iki. Nah aku ndelok ning YouTube kok ciptaane sapa ya? Markasan apa sapa ngono. Tak lelo-lelo ledong. Japan engko aja pijer nangis. Anakku sing bagus rupane yen nangis dah ilang bagus kuwi ya. Oke, siap lho. Hadap kamera, dihayati karo nangis nek iso ya. Menghayati sebagai kan wis tau dadi ibu, nek aku kon menghayati ya ora iso, urung tau to. Nah, iki kudune iso nek Oriza dan Agnes. Oke, siap? Yo, tak lelo-lelo ledung dados. Tak lelo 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 zaman aja pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis tak ilang tak gedeng bisa urip malya dadi satria utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekare bangsa nangis tak emban lendang badhe kampung yen nangis mundhak ibu bingung
siang. Bisa urip mulya dadiya satriya utama ngluhurke asmane wong tuwa dadiya pendekare bareng bareng apik ta tero, heeh. Ya ora pati yo, Ding. Ora pati yo. Ora pati yo. Hayati ya, Mbak. Sale maca. Heeh. Kita tapi sakjane asline apik banget ya. Apik banget dinggo anake, mergane gadang-gadang anake iso ben iso gedhe. Kenapa to kok nek bocah wi mesti diweden-wedeni ya nek nangis mengko diwedeni karo buta ngono ya. Kaya ngono kuwi nek ngecup-cupi ngono kuwi. Heeh. Os lho kan anu ana tikus apa ana hantu. Oh ngono, ben ra nangis. Ana hantu. Ana tikus apa. Ora langsung dimimiki wae ben meneng. Sak-sak ya mah lah. Urung mesti gelem. Oh, urung mesti ya. Tapi nek diomongi ngono malah iso logikane jalan ya. Ya kaya ngono kuwi nek bocah ki pancen kaya ngono kuwi. Ora mesti njuk apa-apa nyo dinae mimi apa langsung dinae pan ngono kuwi. Meneng ya ora mesti saya nek dimeneng ngono kuwi saya nangis ya iso. Ana kudu dijak omongi, dijak omongan ngono kuwi. Ya wi angel-angel dadi ibu. Ning sing paling sayang apa ya orang sing paling menyayangi kita di seluruh dunia ya mung siji sak bajingan-bajingane wong ya mung ibune awake dhewe. Salah satu quote iki. Ketika kamu menatap mata ibu, lihatlah cinta yang paling murni yang dapat kamu temukan itu ada di mata ibu. Betul ya. Sekali. Tenang ya. Saiki piye rasamu nek wis dadi ibu ngene iki? Tetep pengen nyambut gawe tapi ya karo momong karo anu dilakoni ya. Jenenge ibu kaya ngono kuwi direwangi ning sawah, direwangi ning endi karo digendong anake heeh to, mbok piye carane ngono kuwi. Rasah dadak bedakan ra kaya mbiyen heeh to. Betul Mbak. Saiki ra kudu lipenan, ra kudu bedakan. Ra mikir kaya ngono. Wis ra mikir, sing penting sing dipikir anake anakku wis madang apa durung. Elok ya dadi ibu. Ah iki langsung wae disambung. Ini tadi permintaan Mbak Agnes tapi sekalian kita bersama Mbak Orisa adalah gelo. Nanti yang gubuk asmara Ibu Neti Sulandari. Gelo wis rasa nganggo catatan to? Aku nganggo. Ora entuk. Gah wis pelanggaran. Elek enek nggo catetane.
Ya, engko diumek-umik karo Oriza. Oke? Colke. Yo. Ya, oke, yo. Gelo dados.
rada nge-freeze. Nge-freeze ini. Yo. Kaya ngene lah. Duduk lagi. Ah, iki mau gelo wis, Tru. Wis gelo ya wis. Sing durung apa? Gubuk asmara. Iki mau ya ana kirim-kirim. Selamat Hari Ibu. Semoga Nik Elisa tetap sukses. Dari Edi Surabaya kirim 200. Enggak minta lagu. Oh iya, matur sembah nuwun. Nggih, wonten melih saking Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Eni Elisa Oror Karus Alaso. Kula Pak Kasidi POA saking Jakarta Timur. Nggih, kula tumut memuji. Mugi-mugi Eni Elisa tansah pinaringan sehat lan semanten ugi para warga laras tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Ah, sing dorong iki Ibu Neti Sulandari. Lah iki ditemani oleh sahabatnya yang sangat dia cintai sejak SMKI Mbak Wahyu Krisnawati. Kita tampilkan berdua nyuwun support kanca-kanca yo. Kali ini Minangkani ini ada pemundutan dari tadi sebentar Gubuk Asmara Sunter dari Sunter Jakarta Utara. Niki nyuwun Gubuk Asmara. Nah ini komplit pakai bawa ya. Pakai bawa. Bu Wahyu dan Bu Neti ganti-gantian. Mangga. Nyingkar nyingkor pancen biyen ki wiwitane saka nyingkar nyingkur Tru. Wah dadi makane Mbak Neti menghayati iki wiwit tane nyingkar nyingkor lingsem yen keh iya padake sindan Bu Wahyu iki ya ora njuk lugumu lainmu. Ayo guru sindan tapi lalampahan kang tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, langsung dados nggih. Mangga.
Maju ke muka semuanya dan menutup goro-goro pada malam hari ini. Ya, mangga berdiri. Nah, ini ki. Oke. Nah, ini wes urut lo ya, urut. Padake yo, baris. Padake yo, kok tetep beda ya. Tetep beda. Nah iki sekong mburi beda, sekong ngarep imbang iki. Iya, ini ada all artis ya dari Bu Ayu, Bu Neti, Bu Ayu, Bu Arisa dan Mbak Agnes. Lagunya apa ya? Tembang Kangen. Nah, tembang kangen we. Spesial untuk PEOA dari Elisa. Tembang Kangen gerakannya saya mimpin Bu Agnes, yang lain mengikuti ya. Gerakannya yang oke ya. Di depan Agnes. Enggak usah. Oh iya. Sini aja. Bu Agnes di depan ya, itu kena cagak di situ ya. Tolong ya, maju di depan ke muka ya, Bu Agnes yuk. Ora perlu. Nanti ketutupan loh. Jangan. Bu Agnes di depan ya, bikin gerakan. Oke, yuk. Tetap ketok. Tembang Kangen dados. La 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 la.
dulu. Yo, 1, 2, 3 tarik. Hembuskan. Oke. Ini namanya pembantaian ya. Iki sisan gandeng wis mepet jame kok tiba-tiba ada yang masuk ya kan. Ya. Jadi kita keluarkan sekalian gitu loh. Jadi le metu ki sisan. Sisan ya, Mbak ya. Yo, siap yo. Jan-jane jiro lu. Jan-jane kowe lagi. Kelakaku saja yumiani. Atiku sujana. Kowe gendang karo wanita liya. Agnes, Sami-sami. Bu Oriza, Bu Ayu, Bu Neti, Bu Ayu wajan Sambrono. Suwuk nganti ping 3. Ora apa-apa saking semangate. Iki mau wis kabeh diaturake. Iki mau saka sapa sing kari dhewe, Gong? Sing kari dhewe sik tak wacane. Ucapan ulang tahun untuk Teresia Subaryanti yang ke-64. Semoga panjang umur dan sehat selalu dari suami, anak-anak dan cucu. Minta gending perahu layar dan lali janjine. Dibawakan Mbak Orlisa. Wah, Orlisa dan Elisa ngono apa piye? Ki mau wis kabeh all artis malahan. Oh, ramung 1 tapi berlima. Dadine mantep banget ya, Gong. Hayo mantep banget. Iki wis kabeh diaturake. Matur sembah nuwun katur PEOA Pak Wisnu Suryanto dan semua anggota PEOA yang tidak bisa disebutkan satu persatu. Lan ingkang sampun rawuh wonten mriki ya Pak Darmanto, Pak Marsudi, Pak Nur Hidayat, Pak Purnomo matur sembah nuwun. Benjang ampun kapok. Pokok men memberikan kesempatan untuk namung Elisa berikan untuk grup PEOA bisa mendukung yang lain, bisa Mas Gading, bisa Mas Gadang, bisa Mas Bimo Aris kaya gayeng kaya wingi ya viral ya tak delok nang YouTube penontonnya ya 200.000 ya ana. Ha iya kandhane wiyaga-wiyaga nek berbakat sampai darang ya dalang-dalang kabeh. Ya, nek iso-iso PEOA ya memberikan kesempatan pada yang lain FC. Pokmen sapa wae nanggap wayang lur, nanggap wayang. Mergane nek nanggap wayang ki ya siji iso melestarikan budaya, iso nguri-uri kabudayaan, nambah sedulur. Tur ya mesti berkah akeh ya biasane ngono. Iya. Lan ojo lali mergane iki Hari Ibu. Kita mengucapkan selamat Hari Ibu untuk semua ibu yang ada di negara Indonesia. Selamat Hari Ibu. Teruslah berjuang, susah payah untuk anak-anak kita dan untuk kesuksesan anak-anak kita. Wis pokok men kabeh sing wis dilakoni ojo disesali ben dadi donga nggo anak-anake sesuk dadi sukses kabeh anak-anak Yamin. Nah, karo dinggo Bu Agnes barang. Bu Agnes juga kita doakan nih, ibu negara kita, Ibu WL Bu Agnes Widyasmoro, matur sembah nuwun sampun ngayomi warga Laras. Jangan lelah-lelah menjadi ibunya warga Laras. Iso nyangkuyung kanca-kanca kabeh, dadi ade iso tetep melanggengkan budaya wayang kulit iki ya truk. Aku yo mengucapkan selamat Hari Ibu buat mamahku. Terima kasih ya Mah, wah mbiyen nek ra mergo ibuku ngewangi aku ngepit. Goleke beasiswa aku ya ora sekolah biyen. SD SMP ra sekolah ning mbokku kahanan kaya ngono gelem ngepit direwangi rono rene piye carane ben entuk beasiswa, anake ben iso sekolah, saiki anake iso S3. Alhamdulillah, terima kasih. Ya iki wis wayahe awak dhewe sebo truk. Ya wayahe sebo ngelanjutke lakone ya, Kang. Ya ayo gek sebo ya yo. Ki apa iki penake iringane? Srepek wae yo.
Anakku ngger Punta lan Permadi. Kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta. Nanging aku antuk sasmita yang Maha Agung. Menawa bakal ana nugraha gedhe tumrap anak-anakku Pandhawa. Nanging seranane ing lair angudi kardi ing batin angesti marang Yang Maha Kawasa. Kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu, bocah 5 manunggal dadi siji, kaya dene driji 5. Yen gegem santosa, yen megar merdika kula. Nun inggih ngestokaken dawuh Ibu, inggih dateng sendika Kanjeng Ibu. Wah, Kunti Babu. Kunti Babu. Aku tulung ana. Aku dioyak wewe Kunti Babu.